Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Resik yang kepengin tak nggo takbiran ya, Bos. Berketelagan karo Mega nggih. Aku oleh mandat. Mandat apa? Hei, oleh mandat. Konggone Amerika. Jadi ening kok area 51 iki alien. Ki aku kon bagi-bagi anu. Bagi-bagi apa? Bagi-bagi THR karena besok iki wis bengi takbir iki. Gum iki sok mben kanggomu bodone. Wah, omonganmu lho. Kanggomu bodone sok mben nek wong-wong sesuk engko sore Besok ya? takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi aku nanti harapkan bagi-bagi hadiah uang sebesar Pamer duit. kok pamer toh. Ya, Iki iya. mandat kita hanya menyampaikan toh, suruh bagi-bagi ke teman-teman. Ngono. Itu wakeh. Nyapa tadi cepot kacamu tok lah. Kacamata tanah Ben. detektif ya kok, detektif. Apa iki? Intelijen ya kok. Yo kudu di nganggo kacamata dimanapun ngono. Jadi aku gini lur, aku kan menyampaikan amanah untuk bagi-bagi THR. Ini biyen apik. Napa kuwi tak sapon iki apa tak bong? Apa nih? Keluk-keluk kok saidik men to gak iso. Lah ndek mengke, lek gawe nyapa wis gredak-gredak kok. Wis karep entake kok Jadi iki. ning kono wis ana anggun, wis ana kira picit tak kon Wong pira to kabeh? Yo, oke. Enek kan kurang. Jupe antri lho barisane lho aku ning nomor 24. Kudune ki ndang ket esuk nek tarah. Isu ana Aca. tanah ki antri ya antri. Ki mau aku kur njupuk separo tok. Iki separo takon antri PI. Ngono jadi enek sing tak telepon bangsa merapat Bos mungkin nanti sore. Ya paling sik blonjo apa, entar ya arep Blonjo apa bodo. Lah blonjo apa ora to? Jadi engko bagi aku akan tak kekno bojoku sing ayu dhewe sak dunia. Mengamu lah Nah. mengamu. Jadi Mbak Rin nanti dapat bagian juga bagi aku tak kekno Mbak Rin karena Lah HR ku kanggo namun ndi to? Kayak tembok kekekno cedekna ning ndi. HR. Kok iso HR iki lho? HR-an Iya, berarti iya, hari toh. raya to. Ya iya, bodo ndi ta wek engko sik Dik. Kok tekane Apa? saiki ras Apa tuku ngenteni? kongguan iki engko. Gangguan isine rangginan. Ngono. Ya nunggu cacah Dik terus ngene. Ya wis nekno, kayu dindum aku syutingno. Ya. Cacah sales teko Bos sing jere arep tuku kathok. Aku sembuh rasane kathok akar Rasa. nganggo sarung. Wis gak usah busuk, kebutuhan kari kok. Ben ae. Lu sok mben ae. Betone kerip, Bos. Nah, ayo. Ayo, Dik. Rekamno cacah iki wis anu, kok iso malah nyaduk ya aku tak sikat tenan lho. Teko, lha piye teko? Kuwi urung teko sumpuy antri-antri. Oh. Tapi gak isih. Ya sing enek-enek sik lho. Lagi Dik mau mondok lho. Lha kene apa mondok lho. Kok seru ki to? Bisa mondok, Bos. Mondok lho. Iya. Lah iki lho. Iki Kok gak krungu Mas. Dik. Piye to? Pas nyelap lek. Woro-woro ning grup tekek-tekek ana duwe grup tekek-tekek. Iya. Nah. Nek gak ketok. Ali gak tak tulis. Nodeng keri iki lase malah tekek iki malah iki. Original iki lho. Original iki lah iki asline lha iki piye to? Wah didata wae ning ndi. Ali, ya. Sing data iki lah sing data iki lah. Cakep. Wes wae. tak data. Lah iya. Kok gak lebagian kepiye? Gak gawe iki pelopore jere ngene. Anu, Kan Bima rencana kan kan kok bengi. Bima kok kon. Biyen Rencana. Bima. Bima ndadi anu. Nah. Duit blok ning ngerti nek. Iki dhuwit uang nek kamu gak. Ya ya ngarek anu Muah-muah dhuwit uang kok. Cukri njaluk kartune kok. Gendang antri. Sumanto lho. Ora tau nyekel dhuwit. Gak tau nyekel duit. Mbok panen apa ya ora tau. Ngene. Kepanenane Kowe ndang. Lah Bima kan medun kok, ndang. Heeh. Oleh amanah Bisa sampai. area 51. Degil. Ngene alien sing penelitian kuwi. Kok alian. Kuwi teko pisan ben pisan. Saya Bibir lho.
Masa Cepet ae. taman Jadi iki. kok tanammu piye, Gun? Bar iki langsung Ya dira butuhku celana kabeh. ono kabeh. Ya Wis kok apa ndak. awake dhewe lho? Melu lho. Melu gak apa no. Ye. Piye ndi? Kowe gak sarungan nek iki? Gak tok. Kero kowe tante. Enggak usah. Duit untel-untel. Lah yo. Masa lho. Iki lho. Yo apa? Abu apa? Ampun bentese. Ambune bentes piye to? Ada bener penting. Mong duwe. Kowe ndalunggu sing titik ono iki. Kiri-kiri kene lho. Diri no iki. Duit iki lho. Duit no. Dene aku nyekeli sak menit terus nang mlaku ngene. Mulane gak tahu. Wis gak tau ngerti kancane pokoke. Robatore bablas. Iki piye to? Oh. Soteng malah tak anu kabeh malah. Oh, jadi Iki kok gelembung sih. aku ki aku Iya kok. wah iki kan so tadi kan tukang kameramen kamu lu duduk yang paling ujung no Duduk paling ujung lho lu dhewe. sejarah lah sejarah Tunggu. pas Sampeyan coba. kasih dok mas Wis kari guys do. tuh paling ujung nah jadi aku dapat amanah dari seseorang Yo. intinya ini adalah yo mungkin dia ingin berbagi di hari yang fitrah Fitri. nah sakno kowe wi katamu Tekan ngomong tekan. Teka-teka. belum dino barang ambuyo tok Gak aku ndang bodoh. gak tau di sawi iki gak tau dano di segi lebokno wae sih saya sing kelet. Lah basa lu gua amar batur ya cingkrang. Batur iki untuk sapi ki sapa? Lu ya enek, tapi gak apa. Dengan adanya iki mungkin beliau Iya, saya tuku salin. ambune ben wangi-wangi, katoke ben ganti. Tuku minyak sing seger-seger. Sing kanggo katok sing dawa iki anyar tapi dawa ndengi. Kowe ndingi PI lho, kowe katoke bogang iki disot e. Ke salin entek. Sing bakul jure Pak. Jadi yes, doakan saja beliau panjang umur, sehat selalu, dimudahkan segala urusannya, dimudahkan segala pekerjaannya. Yes, muga-muga selamat dunia akhirat. Amin. Selamat apa-apane pokoknya ya semua. Jadi dapat caca kabeh iki tim tekek mendapatkan THR. Lagi tak delok ora gede mergo Kowe iki kacamu cepet to, peteng-peteng kaya kacamatane ireng lho, Jen. intelijen itu. Mantan intelijen Intel. Anggun. Kowe nek datane. Wah. Ya sing nulis ya intelijene. Aku masuk. Tunggu iki, Gun. Yo. Oh, Di anggun. etongnya nak ora balekno urung-urung. Lo, Pak, Mo, Rilo, hitung. Bisa tadi seneng piye rada ngene kameramen ki. Piye lho? Ekspresine Rilo. Ora balekno. Pak, Nah, ora kan balekne. Mo, ora balekno. Riko. Berapa dihitung? Piye kok? Empat. Perasaan piye kok? Pun, ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya alhamdulillah tentu rezeki. Siro, lo. Kuwi rasa mbok petek kabeh terus salehno sik nek kakean. Syuting nak ora balekno. Hitung ring. Telu, papat, lima, pas bos. Oke, piye perasaanmu alhamdulillah. Alhamdulillah mbak. Itu kan aku tak beli olah nih. Mo. Bikin sesah. Syuting. Mari. Ayo Deng, alhamdulillah ya Allah. Piye Deng? Kuwi dito. Alhamdulillah. Terima kasih sik. Sobat ngarit ya soalnya kene. Iya. Iki sobat ngarit iki. Alhamdulillah rezeki ya Deng. Alhamdulillah Allah. Pak. Mo, nek ketane iki.
Ngene mana katane iki? Cangkeme luwih. Nak ngitung duit Makasih bos. Tapi nek sarungan jono kan lho ya. Alah bari nopo malah bukone. Seneng aku. Ini gak Lah aku seneng, pas ngiting gak ngarep lho, sopan. pas ngiting ngarep. Nek kono lawan, lawan. Ketok. Ketok. Blok ketok nang anu anak Kayak wong. aku ngomongnya diguyu wong ning komen. Yo, Piye terus keren. Timbang barang iki, Pak. Kelinci ping lho. Bima. Oke. Dulu. Piye Dik? Oh, Terima kasih orang baik, semoga lancar rezekinya. Ki aku langsung ngarep sandal. kowe rong gunting Aku yang lampu. tuh sandal. ayo kabeh. Bareng ki lho bareng. Emak kok Mbak Alpi kok. Kono Ralfi Coba kok nomor calon lanang lho. Kowe milih kathok aku milih apa? Alfi Sukesi ya. Kuwi ge topi ngono. Iya. Dikawan ki Pak Kari dhewe ki senyap. Wes obar iki wes ayo. Wis ki. Wes, dikawan gak? Lho dikawan go. Lah aku bareng ndi to? Ro. Dira aku ke daftar. Pak. Pat. Mo kawan. Weh. Bagian kudu beda kowe. Bangsa. Nah anu ngaret ya, Duk. Masa Pak Amu terus kok ngaret ya? Ya, Papat, Bos. Ngomong apa sih aku? Ora. tak telon dibatane. Nah, Terima kasih. Bim, setting Bim. Alhamdulillah. nah, jadi Dori kogong berhubung Mbak Rin datang kene. kayak datane gak enek. Bagian sisi kulot, iki sak sore se. Oke. Mat urung, bilung urung, rapi. Untring wis. Sek. Bima wes. Bima. Siro lupat monem itu. Siro lupat monem itu 8. Iya, ngetas gue. Nodeng. Iya, ngetas gue. Kayak gitu, Mas. Nodeng. Ngene lho. Lah, didik kula iki saya kasihkan kepada tulang rusukku Jiro Lupatmo. Terima kasih. Terima kasih sayangku. Ora aku terima kasih kamu sing kei. Sing kei. Iki bagi aku lho, wis gak oleh lho. Jiringe enek. Hilang datane. Hapus bareng iki ta. Ya urung datane. Oh, tandang Oke, ngono kok. sementara bagi aku tak kekno Mbak Rin. Ya gak apa-apa. Ya wis ngono, iki lanjut ning ndi? Wis ada yo. Lupatmo. Wes, Pak. Wis Pak. Jadi nanti iki teman-teman lainnya mungkin masih ada kesibukan, makanya iki saya tandum. Paling kok Engko sore dikek. sore. Jadi aku bos. Aku adalah Menteri Keuangan. Aku adalah sesuatu yang Sangko tidak Pernah tidak ada pada siapapun. udah. Aku ya aku. Tidak. Jadi ngono iki aku akan lanjut karo teman-teman iki gue kepetok sedang ya Jiro lupa. Sedang aja yang salin. Yeay. Salin. Pengawalan Pegawaian ketat. Ya. Aku berangkat dulu ya, Pak. Ya, oke. Jadi kita lanjut langsung neng Suramadu piye? Neng Matahari. Matahari, Bos. Ayo. Materi berdua. Aku dijajari terus. Ladung ya. Ayo kok. Wes. Wes kowe ngono wae.